iki sing marut kambile iki aku, sing marut telane iki nduk lalai lur. Halo, sedulur-sedulur kabeh, welcome back to my channel. Kembali lagi ke channel saya, Tova Veno. Sore iki ceritane aku karo nduk Lala arek gawe cemplon. Cemplon kuwi nek ning kene jenenge glintu. Tapi jeneng umume iki cemplon. Gek cemplon kuwi digawe saka apa, Nduk? Telo. Saka telo karo kambil. Karo bumbune ditambahi gula jawa karo sedikit garam utawa uyah. Ya langsung wae gek di action ke. Let's go. Oke, sedulur-sedulur kabeh langsung wae itelane dioncaki. Dioncaki karo nduk Lala. Iki carane ngoncaki ini. Eh, kur gampang kur koyo nglothoki stiker. Ini kuwi iki engko kulite iki kulit ngene iki kena digodhog kayak di komborke sapi lur. Sapi dokoe pol. Ya kuwi skalane nduk Lala ngonceki telone, aku arek nutuk kambile karo nyukil. Langsung bae iki kambile arek tak gepuk. Iki guang bae soale wis tuwa to banyune. Wis alegi. Waduh. Digepuk, dicukil. Oke lor, iki kambil mau sing bar tak gepuk ya, tak cukil. Kambil wis lumayan tua iki. Terus diparut gitu, nggo campuran. Kepane mau? Telone mau. Nah, ini batok yang ini kena nggo urup-urup lho. Wis rampung, tinggal ngumbah. Dikumbah kayak diparut. Iki apa? Leoncak-oncak. Leoncak-oncak telo iki rampung iki ketok e. Yunan luhur kari siji kuwi. Heeh. Luhur kari siji iki. Oke, langsung dikumbah kayak melu diparut yunan. Kayak ambile mau. Oke lur, iki telone mau sing dioncaki karo nduk Lala. Kayak karo wis dikumbah barang iki mau. Langsung diparut karo nduk Lala. Wo ya lur. Oke, wingi sing do takon. Nduk Lala iki isih sekolah apa wis kerja? Iki langsung tak jawab bae. Nduk Lala iki alhamdulillah wis lulus SMA. Tahun wingi 2019. Ya langsung alhamdulillah iso terus kene universitas swasta di Gunung Kidul. Ya dongane wae muga diwene kelancaran le sinau. Amin. Iki sing marut kambile aku lur. Gek sing marut telone iki nduk Lala. Yo bagi tugas. Muga kemen cepet rampung. Oke, sedulur-sedulur kabeh, iki telone karo kambile wis rampung le marut, gek iki langsung arek diulet karo nduk Lala.
Ki telone karo kambile mau lang diulet. Jangan lupa ditambahi uyah utawa garam sedikit. Yo rapate oke ya gur gur lamat-lamat. Ganti ini penyedap rasa. Tambahin aja sini kan. Diulet meneh. Untuk acara selanjutnya nek wis kambile karo telane diulet wis rata. Dari apa nduk? Disisiri gula Jawa. Oh, ya nyisiri gula Jawa nggo ngiseni. Dadi gulane Jawa disisir kanggo dienggo ngiseni cemplone ku mau. Oke, iki gulane nyisir ngene iki. Diresi cilik-cilik ngene. Supaya ini main lembut ta. Kanggo disekke ning cemplone iki. Ini kok digawe bunder-bunder. Yang kok tak praktek nih. Main dipraktekke karo Nduk Lala. Oke, sedulur-sedulur iki Nduk Lala le ngirisi gula Jawa niki serampung. Kayak iki langsung arek dikapak, Nduk. Diglindingi, digawe bunder-bunder. Diglindingi, digawe bunder-bunder. Kayak bakso ngono ya lho. Langsung wae iki. Aku yo tak melu glindingi. Oke, sedulur-sedulur iki aku yo ngewangi glindingi. Digawe bunder-bunder ngene iki lho. Kayak barbi diteluk ngene iki. Anggo dute nggih diseni gula. Tapi sak cukupe wae gulane. Ini iki. Kayak dibalik kene glindingi ini. Gur gampang toh. Balik ini nih, iki. Ini dituting di naik gula Jawa yang di pes diris mau yo tambangnya pual naik gunung aku kau niki naik daerah Gunung Kidul jenenge cemplon utawa glindu. Mungkin yang daerah gune jenengan sing Jawa Timur apa Lampung apa luar Jawa kono jenenge apa lho. Iso komen ning kolom komentar ngisor iki. Nek wong tuaku le ngomongke le jenengke le marai ning aku glindu. Nek cemplon ki yo umume daerah Gunung Kidul. Ini aku dari sejak cilik ini mbokku lagi ngomong glindu. Oke, sedulur, ini proses leng glindingi wis rampung. Ki tak duwe hasil leng glindingi. Ki langsung wae langsung digoreng dulu ya. Goreng. Langsung wae menuju pawon kayak digoreng. Let's go. Oke, sedulur-sedulur, ini aku wis nang pawon. Kayak langsung arek daden geni. Ya wes aku tak daden geni sih. Seperti biasa, tak durunge olah-olah daden geni sih. Motor kayu. Gunamu nek masak isik ening sing nganggo kayu ra lur. Nek gunaku nganggo kayu, nek nganggo kompor gune darurat. Yo bangsa nek gawe mie tengah wengi ana kae sing bangsa sing arek instan-instan lho bangsa nek godhok wedang bangsa nek kentekan wedang oke sedulur-sedulur iki le gawe apa le dadan geni wis murup wis dadi. Hari ini ngerengke wajah nih yuk wajah nih yuk dalangannya mau bisa goreng yuk oh iya ini mau bisa oke
Iki genine wis dadi. Dinggring wajar langsung disok ke lengane mergane mukae sing diglintiri mau telo parutan sing diglintiri mau kaya digoreng prosese dadine ya lengane disok ke oke, sedulur-sedulur iki. Wajane karo lengane sing wis tak sokke. Gek mung garing ngenteni umup. Yo langsung mok tenan iki. Suasanane nek ning pawon sumuk. Gek iki tak duduhi. Glintirane mau. Dinggo nek wis lengane umup langsung tinggal digoreng. Gek nggo kanca buka puasa. Tinggu kanca dawet ngono lho. Kepacitan. Mungkin sedulur-sedulur eneng sing dalam hatine takon kok ning gawe ora karo simbok ning karo nduk lalah kuran. Soale simbokku saiki lagi ngarit. Nek wayah sore ini ngarit sik denen karo bapakku ning alas. Gekko nek rada sore kae lagi mulai. Kene sing jatah gawe buka iki ya iki, adikku iki. Nduk Lala iki tukang gawe ni buka iki. Yo masak, yo nyuci piring, yo apa jenenge? Kelan, jangan. Pokoke intine gawe lawuh, leng liwet. Barang iki adikku iki. Yo jatahe sing wedok. Oke lho iki kayane lengone iki wis sumep. Ana nduk. Wong wis ramuni serane suarane. Ya iki mungkin langsung dilebokke wae iki. Glintir-glintirane telo parutan mau. Wah, wow, awe humep sip nek iki. Oh, lanjut disoke. Langsung digoreng. Ngurung mateng metu lho aromane. Dari aromanya terbayang kelezatannya nih. Pirang linter iki sekali masuk iki ditambahi sisa nduk tambah pinggir-pinggir kan nah di sebelah lor kayak wis pulon dhewe bacaan kuwi nah iki kok nek wis rada menguning nggih diwalek ngono ta nduk ya betul ngono adikku iki ambok lagi lulusan SMA wingi ini nek kon masak ngene jago tenan tak ngampus ya bukane awi ngalem adikku dhewe ora ning jen apa enenge tak omongke. Oke sedulur-sedulur iki sing wis menguning langsung diwalik wae langsung diwaliki karo nduk lalai. Diwalik apa-apa lengkat-lengkat itu menawa. Sepertinya ini sebentar lagi mateng ya dintas. Oke, langsung disusuli iki neh engko. Sedulur-sedulur iki kayane glindune wis mateng. Lho. Nek seko warnane wis mateng lho. Wis mateng nek iki lah. Terus ya. Langsung dintas.
ini warna ini wis kuning kecoklat-coklatan ini mateng. Angkene iki. Ki. Istimewa tenan to, Lur. Glindune utawa cemplone. Mantap. Bar kuwi sing mentah lebok kene. Oke, sedulur-sedulur kabeh, sekalane nduk lala ngrampung kile goreng cemplon. Iki aku arek adus. Soale ya wis sore to, gengku gentenan kamar mandine gentenan soale. Ya wis aku tak adus iki. Wayahe buka lur, monggo buka sareng-sareng. Ibu, berdoa mulai, Bu. Berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahabat dhama'u wa btalatil umuruku wa stabatal ajalu insyaAllah. Ayo, Bu, jadi mam gerindu nih. Ya, mam kusing ngentuk teman. Gila, Bu, gerindu sing tak goreng aru duk lalang. Senggara kowe, ya, ma. Jadi gitu. Jadi kalau ni Jawa ni, isal lumet apa? Isal cair yang jero. Jadi jaga yang lagi jero ini lah. Berapa kan? Kamu dah diabetes lo? Nak okay okay? Kurang lagi. Bu, ya cerita nih tangan ini si Mbak Uwi mau pas ngaret ini kentop tahun. Tahun apa, Bu? Tahun baru. Tahun baru. Dan sini ini mame yang gue tangan kiwa lho. Ini nih, tangan dengan di angkat loro. Bubar-bubar tak sebenarnya. Sebenarnya ini? Pak Harto ini untung, Pak? Kebar. Bukarek nyontek ke. Enak ya? Enak. Kayak anu. Kayak rasanya kayak ini sih tukar-tukar aja ya. Pemrok di sini nih, Pak. Ini lain lagi soal dari kan. Ya, bintar lah, matai. Ini setor-setornya warung aku. Besok, ditampung sih. Iki daute lek tuku padha wingi lho, ning Mbak Sudar ngrungko.
Oke, sedulur-sedulur gandeng iki setelah arek maghrib kek simbokku setelah arek nyontek ke tangani sing ketentuk tawan mau iki aku sakbate nyuwun pamit. Yowis cukup semini sih videoku vlog goreng glindu utawa cemplon, kapan-kapan dilanjutnya neng vlog-vlogku selanjutnya. Akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Matur nuwun.